Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Ya ora jijik. Tandane kowe. Lentuk. Saiki dipak widak. Saiki kowe jomblo. Masa to? Ngomong biasa wae. Upami kowe galengan ra dadi. Ya kok iso? Ya iso, raimu wagu ngomong lucu. Tapi ya. Ya trimo ora, pecat. Anak buah kok ngono. Ya ampun bos, ya ampun. Terus, bicara buka pak we. Oke. Kok wani ya? Ya wani, kayak wis ngereburan tuh. Oh, anak buah yang hebat. Kena aku wani, aku sayang lentuk. Tenan nih. Tenan, hatiku hanya untuk lentuk. Oke, ini cinta yang begitu besar. Buktikanlah. Siap. Ngene lho. Bos, yuk makan. Ya kan, Ica? Tak ada mana. Nama antemio, jalan baik. Wani ra aku. Ngomong wani ngono. Ampun Mas, ampun, ampun. Gayamu ngono ya meh nyenengi lentok. Lanang ngono po wi. Mulih ngono. Wah, wow mlayu. Ampun Mas, ampun. Wah, berisik. Mbak Lili mau cerita to. Cerita apa Tawati? Sepenting cerita mbak. Oh iya, ndaknya aku digombali gambol. Ning aku ras seneng. Wah, gambol kae nakale. Lah iya, Tik, makane kuwi. Mending gak usah mikir kaya ngono sih. Iya, Tik, aku ya ra mikir ya kok. Sip, sip. Aku nduwe adik tak balang nganggo tingkir. Kadang susu kotak-kotak koyo usah. Weh, kok usah? Lain usah dua dadi apa? Oh iya ya. Lah meh tak omongke rada saru e. Lah iya, mosok usah diwalik. Ya wis, enake ngopo iki? Lah apa ya? Jarung tawak dhewe lakoke lho. Ngamen ye. Agenda anyar iki. Wah, leh uga wi. Leh uga? Iya. Boleh juga. Yo yo. Pakde, aman. Wah, ana wong aman kae. Musik coy. Aku duwe adik tak balang nganggo tingge tipon jempale manu totol pite. Abang tak balang gawe kedang, kedang kedang susu kotak kotak koyo rusak. Wah, Til, kok ramet tuh yo? Wah, Jojo, tak turu iki met. Iso iki Til. Dadu ki ae. Padhe, aku ngamen lho, Padhe. Wah, lha aku jenderalane buka. Padhe. Iso jan ana wong ora to iki. Dah.
Wah, mas aku malah saya banter ki. Wah, jan piye to iki? Mat, kowe gitar mat tak nyanyi dak kene main krungu. Aku duwe adik tak pengkang nganggo tingklek. Tiba aja balik manuke total pitik. Tek pitik apan tak palang gawe gedang. Gedang gedang susu. Wah, rana perkembangan iki mat. Ayo tetap mandelik ae. Ora sing duwe metu. Pengamen Pak Bi. Oh, pengamen ratatan. Wow, pelit. Hei, sepatu kue. Gempun ya Pak Dekiso, Hesti mantuk riyen. Arep bali. Wis. Hati-hati ya. Iya Pak Bi. Pak Diki, saya menyangoni bunga. Kamu ada apa? Enggak, Pak Diki. Neng mulu ada? Enggak. Sik. Oke, Pak Diki, neng rezeki sipe. Ya, sisi. Ya. Dengan Pak Diki. Ini dua. Matur nuwun ya Pak Diki, so. Ya wis, kan agak dong mulai. Yang kini ini yang ngopo. Hati-hati ya, nggak cemplung kali. Oh iya, duit aja lagi jalani lo. Wah, aku udah keringan jaringnya. Sedih cah. Eli, aku mau ngimpi kue no. Ngimpi apa embo? Aku ngimpi awak dhewe pacaran. Alhamdulillah. Kowe ya seneng to, Lik? Ora, mbok aku mung bersyukur kowe nang mimpi. Nek tenanan aku wega. Sopo iki? Rileh po tutuk yo. Alis tangane mbok dibuka to. Lilik iki mesti. Lilik suka bercanda deh. Lilik. Bapak. Bos Bu, cinta setengah mati. Wah, Bapak, ngapa tau Bapak? Nggak, aku lagi sedih iki. Sabar, Bos Bu. Hati iki kaya cripeng telo. Ya kok iso? Ah ngapa piye? Lah nek sing jaga ra tenanan iso remuk. Bah. Hah? Remuk? Oh, kaya atimu saiki. Rasa cinta tak berpihak. Mbak, ini sih mbak. Ada ikan mati 3 kali, lalu dimasukkan kuali. Ada aku di sini, boleh kita kenalan? Aku Hesti. Aku Gambul.
Serentak ayo maju.